Kamu termasuk kerdus wis berkat wis. Ana kelas nggo wadah apa? Ana kelas nggo wadah susu. Susu kopi. Nggo wadah kopi. Eh ra iso. Ngarepe susu wae. Teh pucuk wis. Nah, teh pucuke ning botol. Bokari suwet. Ning botol. Orang kena, orang pas. Wadah kopi suwet, oh kakean. Wadah kopi. Kudune 4 huruf susu, 2 huruf susu. Teh, gak masuk teh sita. Banyu banyu. Eh, ra enak, gak seneng. Pak kami tua gak seneng banyu. Gak seneng. Sing seneng banyu Pak Joko Tirta lho seneng banyu. Wah, Joko Tirta nih kene ta. Gak seneng banyu. Anu wis, apa ki? Ah, ya tetep susu. Coca-Cola. Ah, pahit. Coca-Cola. Marai anu, marai mah. Oh iya. Rentuk susu kesehatan. Wah, ana kelas nggo wadah apa? Aku munduk. Joget piye kok manut awakmu? Ngono lho, Mbak. Tak karepe dhewe. Sik to masih kok wong kula kan metotok ngene lho, lan joget piye kok penak to? Malam malah metotok ngene tek. Aku munduk lho, lek kan ya iso to. Ngono kok ya angel men to. Aja dikek angel-angel ngono. Ayo. Aku mundur lah. Hey, Abi. Hey, hey, ya. Pak Eko tuku bro. Aku lah pemandu bocok kayak kue orang datang ke ikoni. Wah, aku duit bocok awakmu tas cetol lah, tak jejak tenan karo. Hey. Oh, masamu, aku ora seneng-seneng dadi bocok. Ora sudi aku. Kowe umpama aku dadi bocok mung tak ulekne sambat tak dublak ngeramu kene. Aku tenan. Wanita itu harus disentuh dengan kelembutan. Nah, lah ya ora ya duwe kuwi lah cara aku. Lembutan opo? Kae lembut ra nek duwe mbathok opo? Wong lanang ki ndek rambuté potongane ning dawa nalare, tapi nek wong wedok ki dawa rambuté tapi cendhek nalare. Iya. Kowe lek ngono kuwi jenenge menghancurkan nama wong wedok. Ora kabeh ki wong wedok mata duiten ngerti apa ora? Waplok kono ta. Waplok kono ben. Ora ku ngono kuwi. Ora ku ngono kuwi ngono kuwi. Berarti sing potongane betina ngono. Sorry lek bagine Rusi Brahma lek. Napa? Ora apa-apa golek ya. Duwe layak kowe. Yo wonten jangkrik. Nggih wonten dawuh pripun Mas? Lecekan kowe. Malah neh, malah neh. Aku lho kok ngablek mburi ngarep geni yo. Hei, ngarep lho nek wani. Ha. Lah hei. Mawur. Aku ora wani. Putra bodho nglamak karo aku kene. Apa dikira aku ora wani modil?